Jagabati coro ingkang ketiga inggih menika ngaos ingkang badhe dipun aturaken panjenenganipun Romo Kiai Haji Asnawi wekdal saha pangenan sakjabipun kula sumanggaken. Salatullah salamullah ala Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli badrin wa ahli hudin wa khulafa'ir rasyidin al-mahdiin sayyidatina khadijatal kubra Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jilani Sayyidina Syekh Abil Hasan Ali Asyadzali Sayyidina Syekh Muhajirillah Ahmad bin Isa Sayyidina Syekh Fakih Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim Fakhril Wujud Sayyidina Syekh Ahmad bin Muhammad At-Tijani Sayyidina Syekh Abdullah bin Alawi Al-Haddad Jami'i Masyayikh Tariqah Naqsyabandiyah Khalidiyah wa usulihim wa furu'ihim wal muntasibina ilaihim wa ahli silsilatihim jami'il awliya fuqaha qurra muhaddithin muallifin mufassirin sannaruhi Zainuddin bin Abdul Aziz Al-Malibari jami' awliya itis'ah sun Sayyid Ja'far Sadiq waliyullah jami' awliya hadhil baldah wa ulama'ya sannaruhi Sayyid Muhammad Maliki sannaruhi Mbah Zubair Dahlan Romo Kiai Arwani Amin Romo Kiai Yahya Arif Romo Kiai Ahmad Muhyiddin Romo Kiai Hisham, Romo Kiai Hambali Sumardi, Romo Kiai Turehan Ajuri, Romo Kiai Abdur Rahim, Romo Kiai Abdullah Salam, Romo Kiai Ma'mun, Romo Kiai Mansur, Romo Kiai Fakih Imam, Romo Kiai Zaini, Mbah Nyai Masti'ah, Mbah Nyai Fahimah, Romo Kiai Benu Sahil, Romo Kiai Ma'ruf Asnawi, Romo Kiai Ma'ruf Zubair, Romo Kiai Ma'ruf Irsyad wa Zawjatihi, Romo Kiai Abdur Rahman Wahid, Habib Salim Al-Idrus, Habib Sakaf Al-Mahdi, Romo Kiai Asrari, Romo Kiai Yasin Jalil, Romo Kiai Isa'al Mahfud, Romo Kiai Mahfud Duri, Habib Hasan, Romo Kiai Habibullah, Sanna Ruhi Walidi wa Walidati wa Khalati Amina wa Akhi Nawawi wa Zawjatihi wa Jami'i Ahli man hadur hadal majlis alladhina sabakuna bil iman anna Allah yataghashahum birrahmah wal maghfirah wa a'ada alaina min barakatihim wa asrarihim wa nafahatihim wa ja'alana wa auladana wa ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hadin muhtadin barin muttaqin salimin ghanimin mu'afin min kullil balaya dunyan wa ukhra. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Saderenge ndukeke ngaos tabarrukan bi hadzal syahril mubarak sawatawis kita maos maulid sekedap nggih. Ya Rabbi salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim Ya Rabbi ballighul wasilah ya Rabbi khussah bil fadilah
يا ربي وارض عن الصحابة يا ربي وارض عن السلالة يا ربي يا سامي دعانا يا ربي بلغنا نزوره يا ربي واسكننا جنانك يا ربي أجرنا من عذابك يا ربي وارزقنا الشهادة يا ربي حضنا بالسعادة يا ربي واصلح كل مصلح يا ربي واكفي كل مؤذي يا ربي نختم بالمشفع يا ربي صل عليه وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القوي الغالب الولي الطالب البائس الوارث المانح السالب عالم الكائن والبائن والزائل والذاهب يسبحه الآفل والمائل والطالع والغارب ويوحده الناطق والصامت والجامد والذائب يضرب بعدله الساكن ويسكن بفضله الضارب لا إله إلا الله لا إله إلا الله حكيم أظهر بديع حكمه والعجائب في تركيب هذه القوالب خلق مخا وعظما وعضدا وعروقا ولحما وجلدا وشعرا ودما بنظم مؤتلف متراكب من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب لا إله إلا الله لا إله إلا الله كريم بسط لخلقه بسط كرمه والمواهب ينزل في كل ليلة إلى سماء الدنيا
وينادي هل من مستغفر هل من تائب هل من طالب حاجة فأني له المطالب فلو رأيت الخدام قياما على الأقدام وقد جادوا بالدموع السواكب والقوم بين نادم وتائب وخائف لنفسه يعاتب وآبق من الذنوب إليه هارب فلا يزالون في الاستغفار حتى يكف كف النهار ذيول الغياهب فيعودون وقد فازوا بالمطلوب وأدركوا رضا المحبوب ولم يعد أحد من القوم وهو خائب لا إله إلا الله فسبحانه وتعالى من ملك أوجد نور نبيه محمد صلى الله عليه وسلم من نوره قبل أن يخلق آدم من الطين اللازب وعرض فخره على الأشياء وقال هذا سيد الأنبياء وأجل الأسفياء وأكرم الحبائب اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه نبي الله نبي الله نبي الله خير الخلق جمعا له أعلى المناصب والمراتب له الجاه له الجاه له الجاه الرفيع له المعالي له الشرف المؤبد والمناقب فلو أنا سعينا كل يوم على الأحداق على الأحداق لا فوق النجائب عليه من المهيمن كل
صلاة ما بدا نور الكواكب تعم الآل تعم الآل تعم الآل والأصحاب ترى جميعهم وإترته الأطايب اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أحضروا قلوبكم يا معشر ذوي الألباب حتى أجوى لكم عرائس معاني أجل الأحباب المخصوص بأشرف الألقاب الراقي إلى حضرة الملك الوهاب حتى نظر إلى جماله بلا ستر ولا حجاب فلما آن أوان ظهور شمس الرسالة في سماء الجلالة خرج به مرسوم الجليل لنقيب المملكة جبريل يا جبريل نادي في سائر المخلوقات من أهل الأرض والسماوات بالتهاني والبشارات فإن النور المشؤون والسر المكنون الذي أوجدته قبل وجود الأشياء وإبداء الأرض والسماء أنقله في هذه الليلة إلى بطن أمه مسرورا أملأ به الكون نورا وأكفله يتيما وأطهره وأهل بيته تطهيرا اللهم صل وسلم وبارك عليه فاهتز العرش طربا واستبشارا وازداد الكرسي هيبة ووقارا وامتلأت السماوات أنوارا وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر ولم تزل أمه ترى أنواعا من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله فلما اشتد بها الطلق بإذن رب الخلق وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمامه صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم أشرق البدر علينا
فاختفت منه مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور يا نبي يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات عليك أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت إكسير وغالي أنت مصباح الصدور يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك مرحبا كل من في الكون هام مرحبا فيك يا باهي الجبين مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا ولهم فيك غرام مرحبا واشتياق وحنين مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين فأغثني وأجرني مرحبا مرحبا يا مجير من سعير الله مرحبا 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 يا نور العين مرحبا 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 جد الحسين الله مرحبا مرحبا يا ولي يا الحسنات يا رفيع الدرجات كفرا عني ذنوبي واغفرا لي سيئاتي صلى الله على محمد مرحبا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم مرحبا صلى الله على محمد مرحبا يا حبيب الله صلى الله عليه وسلم مرحبا
الخطايا يا الله والذنوب الموبقات يا الله ربي فاغفر لي الله ببركة الهادي محمد يا الله عليم السر وأخفى يا الله مستجيب الدعوات يا الله ربي فاغفر لي ببركة الهادي محمد يا الله ربي فارحمنا جميعا يا الله وامحو عنا السيئات يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله صلى الله على محمد عد تحرير السطور أحمد الهادي محمد صاحب الوجه المنير. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى والبعث والقدر الجليل وجمعنا في محشر فيه الخلائق تحشم wal ba'si lan iman dateng ditangeknone makhluk sangka alam kubur. Dados benjing sedaya makhluke Allah termasuk hewan, malaikat, jin, setan, manusa, kewan sedaya ditangekaken kaperlu dipun suwuni pertanggungjawaban. Ingkang wonten tindak lanjute para jin, setan, manusa. Malaikat wis karuan ora ana malaikat duwe dosa. Setan dosa tok, jin manusa onten sing dosa, onten sing ngibadah. Kewan mboten dosa mboten ngibadah ning ana kewan sing dolimi kewan liya. Lah khusus kewan mangke diwalesake sak sampunipun diwalesno lajeng dadi lemah. Dadi nek ana wedhus ngundang kancane ngasek sungune poklek benjing diwalesake digundangno. Ngasek sungune poklek mangke nek empun impas terus dadi lemah. Semut sing nukari kancane nyokot sikile ngasek potol mangke diwales dicokot ngasek potol. Nek empun terus dadi lemah. Sedaya kewan ngoten. Ngantos tiang kafir mengande-ande napa ya laitani kuntu turaba. Wah, aku ngene iki iso kaya kewan iku ya terus ora ana apa-apa. Mboten saged manusa, jin, setan ana tindak lanjute. Wal qadri lan iman dateng pestene Allah al jalili kang agung. Sering kula sindir sekedhik kenging napa ora cukup iman Allah, kita, malaikat, kitab, rusul, dina kiamat ning kok ijeh dikon iman qada qadar. Mergo Allah niku sering gawe sing di luar kekarepane manusa. Iki nek mboten dilambari qada qadar stres. Nggih. Cara kula jenengan mbok gawe iku angger ngene engko mburine ya ngene.
Dadak Allah orang gawe ngono. Nah, niki lho sing cok kita niki nak mboten roh qada qadar dadine bingung. Contoh Kanjeng Nabi pun diparingi contoh kalih Kanjeng Nabi. Mboten enten gelane Kanjeng Nabi ngungkuli sedane paman Hamzah. Ku perang napa perang napa nggih. Paman Hamzah niku seda dadane dibedah, jeroane ditokno, irunge dipotol, kupinge dipotol, ilate dipotol, diseseki daginge, masyaallah. Ngantos mboten ngertos niku mayite paman Hamzah, sing ngertos sedereke estri mergo titi sangka drijine. Ya paman Hamzah. Kanjeng Nabi ora ana gelo ngungkuli niku ngantos sumpah-sumpah demi Allah paman aku urung lega nek urung balesno sampean wong 70 sangka penggede-penggede kafir Quraisy. Masyaallah. Dilokno Allah ya dendam mosok siji njaluk ijol 70. Bahkan nek awakmu gelem ngapura luwih apik lho ngoten iki. Ling ngincim Kanjeng Nabi dateng sing mateni yaiku Wahsy. Malah Wahsy masuk Islam lho. Coba Allah gawe kaya ngono piye. Nggih, wonten ra wong sing jenengan senengi dadak Allah orang gawe seneng. Anak papat upama, wah tak sawang mulai cilik iki sok nek aku tuwa kira-kira sing open karo aku sing nomor 3. Ana apa-apa nomor 3, ana apa-apa nomor 3. Sing liyane ditukokno Vario, sing nomor 3 ditukokno Ninja. Mergo disawang teko cilik kaya-kaya besok sing gelem digendoli sing nomor lho kok ndadak bareng wis tuwa mijeti ae ora gelem. Wonten ta mboten ngoten niku. Ki jenenge qada qadar. Iki nek mboten diimanno stres. Nggih. Allah gawe ngoten niku pirang-pirang. Nggih. Coba Qabil iku bibit swarga. Habil bibit donya. Ning sing dadi ahli swarga malah sapa? Habil. Sing Qabil dadi ahli mongko gaene no swarga. Ora ana panganan suci kaya panganan, mboten enten daharan halal kaya daharan swarga, mboten enten panggonan suci kaya lu kok dadi putra metune Qabil. Coba sampeyan tangen-tangen Gusti Allah gawe kok ngeten niku piye. Sing Habil ling gawe ana donya pakanan-pakanan donya. Lu kok Habil ahli swarga. Mboten enten tiyang peduli ring Kanjeng Nabi ngawal piye supaya Kanjeng Nabi engko dadi pemimpin besar. Iku sing pertama peduli Abu Jahal. Aneh napa mboten? Non Abu Jahal, Abu Lahab. Lu bareng Kanjeng Nabi diangkat dadi rasul sing iman Abu Bakar. Lho nomor 1. Abu Jahal gengsi. Kedarung mboten purun. Lho, Allah gawe kaya ngono. Jajal diangen-angen. Mboten enten tiyang peduli ring Kanjeng Nabi kaya paman Abu Thalib. Ning sing angel dijak iman ya paman Abu Thalib. Iki pemain di belakang layar. Go nek paman Abu Thalib langsung ngetokno imane, Kanjeng Nabi mesti dimusuhi habis-habisan. Jadi sing nglindungi Kanjeng Nabi sangka sekedhik sinten paman Abu Thalib. Menurut setunggal riwayat boten iman. Ning menurut setunggal riwayat saderenge seda sampun iman. Padha-padha ana kaul kalih yuk kula milih sing sampun iman. Oleh to nggih milih kaul. Jadi Allah niku ngamel ngoten, aneh-aneh.
Lah mulane dikon iman dateng qada qadar. Wal qadari lan iman dateng qada qadar pestene Gusti. Dadi kula jenengan iki benjing umure pira, rezekine pira, ngibadahe pira, kabeh niki pun ditulis kantun muter videone. Cuma apa sing ditentokno Allah niku mboten enten sing dikandani. Mulane diken ikhtiar. Wong iku ora kudu sugih ning kudu nyambut sing gawe sugih sinten? Allah. Wong lara wajib berobat ora kudu mergo sing gawe waras Allah. Wong sekolah wajib sinau ora kudu pinter. Mulane nek ana bocah sekolah kok ora sinau diseneni gurune. Ning nek ana bocah kok ora pinter, ora ana guru nyeneni. Oke kok ora pinter ku piye nang? Ora ana. Mergo pinter iku tugase Gusti. Tapi nek sinau tugase murid. Onten mboten mertua nyeneni mantune lho, kowe kok ora sugih ku piye nang? Ana. Ya keliru mertua ngene iki. Tapi nek ana mantu kok rambut gawe. Lho kok rambut gawe piye nang? Pas napa mboten? Pas. Ora ana wong takon kowe kok ora iso waras ku piye Pak ling lara? Mboten enten. Kok waras penentuane Gusti Allah. Tapi nek ana wong lara kok mau berobat mesti disalah. No, kowe kok ora berobat ku piye? Lah nek ana ikhtiar ana qada qadar. Engko nek wong kuwi qada qadare pinter ya ndelalah dipasno karo Allah ikhtiare sregep. Nek wong kuwi qada qadare sugih ya ndelalah ikhtiar nyambut gawene sregep dan seterusnya. Kullun muyassarun lima khuliqa li ajli. Sedaya digampilno kali Allah. Ki nek wis dipasno kali qada qadar. Wa jam'ina lan dikumpulnone kita fi mahsyarin ing dalem ora-ora mahsyar. Mahsyar ku maknane tempat pengumpulan, tempat dikumpulnone kabeh makhluk. Terus dienggo jeneng ora-ora mahsyar. Sing dikelompokno ya awak gawan donya niki. Niki. Mergo setunggal riwayat digekno awak anyar. Tapi kaul sing kuat sing dikumpulna teng ora-ora mahsyar ditangekno saka alam kubur awak sing dibeto nalika teng donya niki. Fihi ing dalem ora-ora mahsyar al khalaiqu utawi kabeh para makhluk tahsyamu iku padha wirang, padha isin mergo napa? Sedaya tenggene ora-ora mahsyar niki mangke dipun kelompokna terus catetane diwaca bareng diwaca nang kono ana mertua, ana bojo, ana anak, ana dulur, ana guru, ana kiai, ana murid, ana santri. Lah kok ora isin piye, Pak? Oh, jebul mantuku ngono to ndek mben niku. Engko sing mertuane nggih ngono begitu diwaca, lho Mak, bapak mertua kok ngono ketemune. Ora ana sing ora isin. Sedaya isin kejaba tiang-tiang sing dikersakno Allah dilindungi kaelekane. Niku panci mboten diwelehno. Jadi begitu nampa buku catatan dikon maca dhewe alon-alon kok nek krungu mertuamu marahi isin. Di antarane wong sing purun poso Ramadan. Niku di antarane. Dzakaron nadhimu nutur sapa nadim fi hadzal bait ing dalem iki bait salah sa syu'abin ing telu cabange iman.
Faqala mongko dawuh sapa musannif ala nasqima ing atase runtute dawuh taqaddama kang wis dhisik apa man. Wa syu'batus sadisatu utawi cabange iman sing nomor 6 al imanu iku ngimanake nek bi annallaha kelawan setune Allah ya ba'atsu iku bakal nangekake sapa Allah al mauta ing kabeh makhluk sing wis do mati, tek malaikat, tek jin, tek setan, tek menungso. Malaikat mboten enten gembunge, setan mboten enten gembunge, jin mboten enten gembunge, menungso onten gembunge, onten ruhe. Mulane menungso iki diarani bangsa kasar, jin, setan, malaikat bangsa alus. Mulane menungso nang jero kamar lawange dikunci, jine iso mlebu mboten? Iso. Setane iso mlebu mboten? Iso. Mulane ketok enok kamar tengok-tengok jebul dikancani setan. Ngira terus nyekel HP SMS setan musuh setan. Iku setane mlebu ring kamar. Malaikate saged mboten teng kamar? Saged. Mulane wong tengok-tengok nang kamar malaikat Israel mlebet mboten? Mlebet. Ana wong kok ndelik kamare dikunci malah gelis mati ora iso mangan. Nggih. Lah sing ana gembunge ana ruhe niku menungso. Niku ditangekno kabeh. Sawaun iku padha kana utawi kanu utawi yen to ana sapa para menungso makhluk makburina iku dikubur au gharqa utawa mati kerem au ghaira dzalika utawa liyane dikubur kerem kobong asintek resik. Saiki ana wong umpama kecemplung laut terus dipangan iwak, ana sing iwak gedhi, ana sing iwak cilik, ana iwak pindang, iwak teri melu mangan. Terus terine kecekel menungso dipangan menungso, pindange dipangan menungso, menusane mati no alas dipangan macan, macane mati dipangan semut. Lah iki menungso sing mati mau nang ndi? Lah niku benjing nggih dikelompokno kabeh. Tanpa ana sing keliwat. Lho ngeten iki lho Pak. Gusti Allah nggawe contoh teng donya niku. Nate ndelok film jenengan? Nate ta mboten? Ana omah dibom duar, korak-karik sak menusane sak omahe. Bareng filme diputer balik, nglumpuk neh ta mboten? Nglumpuk meleh kok. Diputer balik terus serut dadi omah neh, ana wonge neh, mlayu neh. Nek filme diputer balik. Dadi siji bener ndak ana sing keliwat. Ambeje nggih ngoten. Rambut sing do copot nggih sedaya balik kabeh. Mboten enten sing keliwat. Lah niki. Wal mab'usu utawi sing ditangekno huwa ainu hadzal badani yaiku kahanane awak niki. La misluhu ora awak liya sing madani awak iki ijma'an kelawan mufakate ulama. Tenggene ijma'an niki tasih wonten kaul raketang sekedhik sok digenti awak anyar, tapi kaul sing kiyat kahanane awak sing kita beton iki. Qala Allah ta'ala za'amal ladzina kafaru an lan yub'atsu Qul bala wa rabbi latub'asun. Za'ama padha nyono kon yakin ora iso. Jadi wong kafir ndak iso Pak duwe yakin. Yakin besok ora ana neraka, ora iso. Dek dasare apa kok iso yakin? Benten lek umat Islam. Nek ayate napa? Za'ama. Za'ama nyono alladzina sapa ngake kafaru kang padha kufur sapa ladina do duwe penyono an setune kelakuan layyub'atsu iku ora bakal ditangekake sapa wong kafir. Kul dawa sira Muhammad bala iya ditangekno.
Niki bedane bala kalih na'am nggih. Nek na'am iku tergantung pertanyaane. Nek pertanyaane nafi kok jawabe na'am, isine na'am ya nafi. Nek pertanyaane musbat jawabe na'am, isine na'am ya musbat. Tapi nek bala pertanyaane musbat jawabe bala ya isine musbat, pertanyaane nafi jawabe bala ya tetep musbat. Contoh, hal hadza zaitun? Naam, maknane ya iki Zaid. Hal hadza ghairu zaitin? Apa iki dudu Zaid? Naam, maknane napa? Ya iki dudu Zaid. Tapi nek bala mboten. Hal hadza zaitun? Apa iki Zaid? Bala, ya Zaid. Hal hadza ghairu zaitin? Apa iki dudu Zaid? Bala, ya Zaid. Niki bedane na'am kali napa? Bala. Mulane teng mriki kul bala wa rabbi latub'atsun. Kul dawa sira Muhammad, bala iya ditangekno, ora ditangekno piye. Wa rabbi demi pangeran ingsun latub'atsun yakti bakal ditangekno temen sira kabeh. Wa syu'batus sabi'atu utawi cabange iman sing nomor 7. Al imanu iku ngimanno bil qadari kelawan pestene Allah. Carane ngimanno qada qadar bi anta taqida kelawan yen to nekatake sira nek anallaha taala setune Allah taala aujada iku wis mujudake sapa Allah al asya'a ing kabeh perkara. Oleh Allah mujudno ala tibqima ing atase nyocoki perkawis sabako kang wis dhisik bihi kelawan ma ilmuhu apa ilmune Allah taala. Dados ibarat tiang gawe film iku pun rupa CD karek nyetel. Ki sidine wis disetel nisbat digawe taun Masehi wis taun 2000 pinten 18 wulan napa November. Mulai Nabi Adam ngasih dina iki ya wis pancen ngoten niku tulise. Kurang sithik ya mboten, punjul sithik ya mboten. Sing dereng ngertos mulai niki ngasih sak teruse. Mulane kudu dilambari kodok kodar sing kenceng. Mangke nek satu saat Allah ndamel sing ora cocok karo karep, Allah ndamel sing ora cocok karo akale kula jenengan, mboten gampang putus asa. Mulane beda niku ora padha. Wong nek reti kodok kodar mbogae kok sukses mesti syukur. Neng nek boten ngertos kodok kodar mbokae kok sukses sing metu sombong. Lek wonten tiyang ngertos kodok kodar mbokae kok digawe bangkrut sing metu sabar. Nek boten ngertos kodok kodar digawe bangkrut sing metu putus asa. Kadang dadi stres, longok-longok ngeti dalan ora ana apa-apa. Mergo mboten roh kodok kodar. Sing langkung hebat malih sedaya penyakit ati, hasud, sombong, riya, ujub, sum'ah, napa malih Pak? Takabur sombong nggih. Niki kabeh mergo diawali dak roh kodok kodar. Wong kok sombong dak roh kodok kodar. Wong ibadah kok njaluk dilem ora roh kodok kodar. Sing ape mbok jalukno lem apa mbajal? Lho aku kan bar salat tahajud 50 rakaat, apa ana wong iso? Lah terus kula jenengan iso salat sing ngobahno sinten kok ape njaluk lem? Nggih to nggih? Allah sing ngobahno bajal. Mulane ibarat kaya robot. Jenengan gawe robot bareng dadi sampean kei sekakel cetet mbok program itik-itik iso njupukno wedang.
Kok setele cetit jikitik-kitik njipukno sego, bareng njipukno wedang njipukno sego terus robote muni. Hebat ra aku. Lah iku nek sing duwe terus gregeten, hebat lah apa? Wong kowe iku aku sing gawe kok hebat. Bareng setakele dipejet cetet, ayo ora mlaku nek iso kowe. Mboten saged napa-napa. Dadi riya iku ya timbule ra roh qada qadar, sombong ra roh qada qadar, hasud ra roh qada qadar, ghadab ra roh qada qadar, hikdu iku dendam kesumet ya mergo mboten roh napa qada qadar. Napa sebabe Kanjeng Nabi didoni mboten serik? Kanjeng Nabi mboten delok sing ngidoni, tapi Kanjeng Nabi mirsani Allah sing damel wong iku ngidoni. Dadi guyu tok Kanjeng Nabi, ya Allah, jenengan kok iso ngakon cangkeme wong iku ngidoni kula niku sepundi? Bareng kula jenengan didoni wong serik napa mboten? Mergo jenengan delok sing ngidoni. Coba nek ngelok sing gawe sing ngidoni ora sido serik, roh qada qadar. Ngasek di lempar teletong onto ya kok mboten serik, mergo sing didelok mboten sing nglempar, tapi Allah kok ngobahno wong kuwi nglempar teletong onto. Jadi mboten saged serik, Pak. Usaha gagal ya mesem tok, Gusti kok dereng jenengan bagai ngono tok. Bajal ra roh qada qadar, karyawane during-uring, bojone during-uring. Ini ki gara-gara kuwe lho. Nggih. Lah kabeh niki mlampah sesuai qada qadar. Nek kabeh diatur akal kasil, diatur akal kasil, diatur akal kasil, nuwun sewu Pak, mbukae iso ditiru. Ning nyatane saged mboten ditiru. Nun iso ning hasile ora iso padha niki lho Pak. Jenengan roh tanggane ndamel konveksi. Waduh 5 tahun tuku tanah, tuku omah, tuku mobil, lunga haji. Dingeti ketok kok. Gawe persis iso. Ning didol ora mesti payu. Niki jenenge qada qadare Gusti. Fajami'u af'alil khalqi mongko utahi sekabehane pira-pira tumindake kabeh makhluk. Al teng mriki al jinis dadi padha karo muni fajami'u af'ali jami'il khalqi. Mongko utawi sekabehane pira-pira tumindake sekabehane makhluk iku bitakdirillahi sesuai kelawan penentuane Allah Subhanahu wa ta'ala. Siji bener dak ana sing keliwat, punjul sithik ya mboten, kurang sithik ya mboten. Mulane nek wis seruh kabeh niku ditentokno Allah fayam bagi. Mongko sayukja lil insani kanggo kabeh manusa apa ayyarda yen to ridho sapa manusa bikul lima kelawan sekabehane perkawis yajri kang lumaku bihi kelawan ma al qadau apa pestene Allah Subhanahu wa ta'ala. Ngantos kalih Imam Nawawi Banten digekno contoh sing akale umat Islam kabeh ora cocok niki. Wayuh kalan diceritakake Anis Syekh Afifuddin saking Syekh Afifuddin Az-Zahid kang ahli zuhud. Zuhud niku mangke badhe wonten keterangane sekilas. Zuhud niku gething donya, mboten seneng donya. Ora kok randhe donya. Nggih. Gadah donya ning mboten seneng donya, gadah mobil ning mboten seneng mobil. Gadah griya ning mboten seneng griya, gadah duit ning mboten seneng duit. Ya nggunakno mobil ning ora seneng mobil. Ya ndek bojo ya digunakno ning mboten seneng bojo. Niku zuhud. Lah anak kula jenengan ya ndek duit ya seneng duit, ya ndek mobil ya seneng mobil.
Bedane napa? Duwe mobil tapi ora seneng mobil, duwe dhuwit ora seneng dhuwit, yaiku dhuwit mobil omah bojo ora iso nglalekno dhateng Gusti Allah. Iki ngalamate ora seneng. Ning ya dienggo wong pancen butuh. Nggih, wonten mboten tiyang sing seneng montor, ngesuti montor krungu andan ora mandeg. Wonten mboten? Iku jengene ya duwe montor ya seneng montor. Tapi nek duwe montor tapi ora seneng montor, ya dienggo ya digunakno, ning begitu krungu adzan ya mandeg. Wong diundang Allah. Diundang Gusti. Wonten mboten jagong karo bojone krungu adzan tetep jagong. Padahal di urung bojo ling njaluk ngasih nangis-nangis lho. Bareng dikei lho diundang sing aweh kok dak mara. Lah nek suwe-suwe awak gregeten terus diapakno kira-kira. Nun? Ah niki. Mulane beda seneng karo napa ora seneng. Duwe ning seneng karo duwe ning ora seneng. Sering kula contokaken, mosok iso Kang duwe gunakno li ora seneng. Contone napa Pak? Mpun nate kula matur. WC. Jenengan gadah WC nggih? Butuh WC nggih? Ya nggunakno WC. Ning ana tadak salat eling WC. Mboten enten. Jenengan kesah tekan ngendi ae nate eling WC-ne. Senajan WC niku sampean damel mbok ongkosi sak godak komplit 300 juta ning ora bakal kegawa sak jerone ati nalika salat ku jenenge WC. Lah para wali ku nyawang mobil ya kaya WC, nyawang omah ya kaya WC, nyawang bojo ya kaya. Jadi ora ana mlebu ring ati niku ndak ana. Ala wong WC. Lah kula jenengan mboten. Lah niki lho. Hagene nek WC iso nek liyane tek ra iso. Wong padha-padha buta. Padha-padha digunakno. Mulane kabeh manusa niku wis dikeki bibit-bibit zuhud. Ning ana sing iso ngembangno, ana sing boten saged. Bibit zuhud sing diparingno Allah dhateng kabeh manusa butuh WC, ning ora ana manusa seneng WC. Ora ana manusa eling-elingen WC. Iki kon ngembangno. Engko dhuwit ya ngono, omah ya ngono, mobil ya ngono, jabatan ya ngono, bojo ya ngono. Ki nek wis iso ngembangno li kabeh jenenge zuhud. Wayu kalan ceritake anis Syekh Afifuddin saking Syekh Afifuddin Az-Zahid kang ahli zuhud, maknane mboten seneng donya. Apa sing diceritakno? Annahu setune kelakuan kana iku ana bimisra iku nanggone kota Mesir. Fabala annahu setune Imam Afifuddin kana iku ana sapa Imam Afifuddin bimisra iku nok kota Mesir. Fabala mongko tumeka hu ing Syekh Afifuddin ma apa peristiwa waqa'a kang terjadi apa ma bi Baghdad nang Baghdad. Rupane mingkotlil kufari saking oleh matenine wong-wong kafir, mateni lil muslimin dateng umat Islam. Kaya Palestina, Rohingya. Jenengan nek mireng ngoten niku mriki cocok ta mboten? Ya ora cocok. Tapi jenengan berontak ring Allah keliru. Wong sing dikersakno Allah ngono. Mulane ndung disikapi sangka segi syariat wajib susah. Wong iku bolo Islam dianiaya, wajib susah. Ning sangka segi hakikat kudu iso nampa wong iku sing dikersakno Gusti. Wonten tiyang mendem. Kula jenengan roh wong mendem wajib ngelingno syariat. Ning jenengan kok ora nrimo kodok kodare Allah wong kuwi digawe mendem keliru.
Mulane ngene iki keliru. Kowe mendem njaluk tak pupa tak kepiye. Terus dipikir, ya wong kok iso mendem ku piye wis tak kandhani ngene jera ngandel, lek ku ngandani wis ping 7 jera percaya lho. Wong Allah ngersakno ngono kok. Lah kok kowe susah ku piye sing penting ngandani. Hasil ta ora usah dipikir. Ngene ya keliru, ana wong mendem wong anjen dikersakno Allah, Kang wis terusno Kang. Keliru. Ki jenenge hakikat dak dilambari syariat tok dak dilambari hakikat susah dipikir ngasih bathuke ngelu. Lah apa kok mbok pikir lah wong mendem re. Lah Allah ngersakno ngono re. Sing penting kan kowe wis mara ngandani selesai tugasmu. Sesuk mendem neh para neh kandhani neh. Dak hasil wis. Iki jenenge ya syariat ya napa hakikat mlaku bareng. Jadi ini ngoten. Jadi Imam Afifuddin niku manggene teng Mesir mireng berita teng Baghdad terjadi pembantaian umat Islam. Hatta kharabat saenggo hancur Baghdad apa negara Baghdad salah sasini nawanis pasanaten ing dalem mangsa 3 tahun setengah bighairi khalifatin tanpa ana pemerintahan menjadi kota mati Pak. Tenggene setunggal riwayat teng tengah kota niku ngantos geteh niku dugi kemiren saking katahe umat Islam sing dibantai. Sinten sing iso nampa teng mriki? Lah niki keranten ceritane rada panjang, kula critakno sik benjing diwaca makna lafale. Akhirnya Imam Afifuddin mriki berontak. Wis umat Islam dibunuh, bocah cilik-cilik radosa dibunuh, wong wedok dibunuh. Quran niku ditalekno nok gulune celeng. Ditalekno nok gulune asu. Mriki berontak. Ki sepundi Gusti kok jenengan jarno. Jenengan mireng Palestina, jenengan mireng pundi Rohingya, jenengan mireng pundi poso umat Islam kaya ngono. Allah wis ngersakno ngono. Ngersakno nglebokno swarga wong sing dianiaya. Ngersakno tambahe siksa wong sing aniaya. Kabeh wonten hikmah. Lah niki Imam Afifuddin berontak teng manah. Langsung dalu ngipi. Ana wong liwat nggawa buku dicegat. Cek barene bukune. Bareng bukune diparingno diwaca. Kowe iku lha apa kok nentang-nentang sing dadi karepku. Agama ku ya aku sing duwe, tak gawe piye-piye lah. Menungso ya aku sing gawe, tak gawe piye-piye karepku ra kowe kok iso usrek ku lha apa. Iku isi tulisan ning wau. Maknane apa sing wis dadi kersane Allah kita kedah nampa iku kodok kodare Gusti. Dene nalika sedurunge terjadi kita usahani ditanggulangi. Aja dijarno nggih. Dan iki sing diwestani kodok kodaripun Gusti Allah. Wasyu'batus saminatu wayuhka benjing diwaos lafale. Mekaten para rawuh ingkang kula mulyaken, mugi-mugi saged kita tampi dados ilmu ingkang mlebet wonten ing manah kita. Amin Allahumma Maulaya shalli wa sallim iman abada ala bibika khairil khalqi kullihim maula abada ala habibi ril khalqi kullihim
مولاي صل سلم دائما أبدا على بك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل سلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل سلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال لمقتحم يا ربي فبلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allimna ma yanfa'una wanfa'lana ma 'allamtana warzuqna ilman nafi'a wa amalan salihan mutaqabbala. Allahumma bijahi nabiyyikal mukhtar wa alihil athhar wa ashabil akhyar wa ulama'ika wa awliyaikal abrar. La tada'lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafartah wa la aiban illa satartah wa la hamman illa farrajtah wa la dhallan illa hadaitah wa la faqiran illa agnaitah wa la dha'ifan illa quwaitah wa la dalilan illa azastah wa la maridan illa syafaitah wa la muta'alliman illa faqahtah wala mu'alliman illa akhlastah wala sahiba hajatin min hawaijid din wad dunya akhirah illa yasartah. Allahumma ij'alna min khiyari ummati sayyidil mursalin wasturna bidaili hurmatih wasta'mil alsinatana fi madhih wa amitsna fi ta'atihi wa jama'atih wahsyurna wadan tahta liwaihi wa fi zumratih. Allahumma adkhilna ma'ahul jannata fa innahu awwalu man yadkhuluha wa anzilna fi qusyuriha fa innahu awwalu man yanziluha
Allahumma ja'alna min ummatihi alladhina yaf'aluna al-khairat wa ya'maluna al-hasanat wa nakuna min ahlil khairat wa min ahlir rahmat wa min ahlil barakat wa min ahlil jannat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana wa taqabbal Allahumma taqabbal wa awsil sawaba ma qara'nahu wa ma tasaddaqu biha wa awsil sawabaha li arwahil madhkurin min hadzal majlis. Allahumma fir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum waj'alil jannata maswahum wa naqihim minal khataya kama yunaqqas thawbul abyadu minad danas. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabbihi wasallama walhamdulillahi rabbil alamin bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pegatan kala wau baita asana ingkang dipun aturaken Rama Kyai Haji Asnawi mugi-mugi dados ilmu ingkang barokah ingkang manfaat fitini wa dunya wal akhirah. Amin Allahumma amin. Mekaten kirang langkung mapunten monggo ngasing injang menika kita tutup kanthi wasan hamdalah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.